Alhamdulillah bisa nabung bulan iki. Mulai ngirit cah. Tenang di situ. Goreng dok sih ah. Nak sebulan 500 wis pira ya ta? Isa tuku kapleng meragu. Ayo di mana? Lah, Gusti Allah. Kok minyak dadak entek barang? Serah gaya teh dengan celetang. Cihu. Ora iso goreng dok ora apa-apa, enek teh solusinya. Harak ta, gulane juga yo dadak entek. Wes lah, goreng dok gue tepon aja lah. Bukan terus ini kalau nggak ada solusi. Teflon, tak perlu minyak. Ih, harak ta apa meneh iki? Gusti Allah ora lurik iki. Gas yo melu-melu entek barang. Wis masak segoe, rasa gulawan. Gusti Allah, berasa yo mendadak entek barang lho. Ngene kepiarap ngirit, wis ora sida. Blonjo. Wis dhewe mati kaliran aku. Ngene kok arep nabung kok yo angel men to. Wis ora sida nabung, niat arep ngirit kok kabeh-kabeh entek.